Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi al-fakir Muhammad Jazuli bin Ashmuni wa ila ruhi Aba Hulil Albab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 17. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabku anfusakum wa ahlikum naro. Halaman 17. Wayam bagilan prayoga. Idza dzaraba ing dalem nalikane mukul hu ing sobi bocah cilik. Kalau ketika memukul anak, sapa al muallimu guru Allah yuksiro ing yen ta ora Allah yukasiro ing yen ta ora ngakeh-ngakehake sapa Bismillahirrahmanirrahim. Allah yuksiro yen ta ora ngakehake sapa sobi alaihi sapa muallim alaihi ing asase zarbun asyira kha ing gebuk wasyaghabalan gawe gaduh. Sing bocah kuwi rewel do ramen dikandani ora iso. Kemarin tingkatannya kan nganggo ulat ora iso nganggo ilat. Nah memang kudu di napa ditutuk ya kudu ditutuk. Tapi ya ditutuk bukan karena kebencian tapi karena mergo perhatian gen dadi bocah sing apik. Mergo gaduh niku wau kadang kan diwulang malah ramen karepe dhewe. Walayas tashfi'u lan ora ampreh njaluk tulung sapa sobi. Walayas tashfi'u lan ora ampreh njaluk tulung sapa sobi bi ahadin kelawan wong siji. Bali sobiru balik dikon sabar sapa sobi. Yen tuluk ngilmu ki mesti kudu akeh sabare. Wa yudzakira lan den elingake sapa sobi anna dzalika satemene mengkono-mengkono Allah yuksira ba'bas syaj'ani iku ba'bat syaj'ani kebiasaane wong kang kendel warijali lan wong lanang kang sempurna. Wa anna kasrotas surahi lan sak temene akeh-akeh bengok-bengok iku dakbul mamaliki kebiasaane pira-pira kawula. Mergo napa nak ramen nak bengok-bengok akeh ngomong kok disengeni guru dilokke nanti kadang mungkin jenengan dijewer mergo wong sing klena maaf lambene tutuke cangkeme bengak-bengok kuwi biasane kaum rendahan. Justru orang terhormat itu sedikit bicaranya. Umpama ngomong ya ngomongnya halus, tapi nak jenengan bahasane cah niki napa
waan. Mudeng cuawaan nggih. Cuawaan omongane ora beraturan. Itu menunjukkan kalau kamu adalah kaum rendahan. Nah ini kita dakbul mamalik. Dakbul mamalik itu orang rendahan tuh biasa cangkeme lambene cuawaan, ora beraturan. Tapi kalau jenengan itu orang yang bersahaja, orang terhormat, pasti bisa mengendalikan omongannya. Mulane iki dieling-eling aja kakean cuawaan, ketok cah desa. Nek kan ngono to, ya maklum kalah cah desa wong kamso. Lah daripada jenengan dinilai semacam itu, makanya nggih sedikit bicara, ngomongnya sing beraturan. Waniswani lan pira-pira wong wadon. Ya biasanya wong wedok sing akeh omongane wong wedok. Wong wedok loro telu kumpul lho ramene kaya ning pasar. Ya napa mboten? Nggih, ya mau wong telu ngono lho. Kaya pasar ramene. Makanya sama wong lanang yo aja kakean nggunakake cangkem. Ya cangkeme diatur sing beraturan. Awayam bagi lan prayoga apa ayu dana yen to den izini. Sapa lahu sopi ba'dal farawi ing dalem sakwuse rampung. Minal maktabi saking sekolah. Ya sing bocah nek sik bocah barapung sekolah ya kasih kesempatan ayal aba ing yen to dolanan sapa sopi lakban kelawan dolanan. Ora lakban kuwi apa kae nang lakban dolanan iki ora lakban apa kae sing gawe solasi mboten nggih. Semilan kang bagus ya diizini kasih kesempatan anak juga untuk bermain, karena bermain itu berarti mengistirahatkan pikiran, ya mengistirahatkan badan. Awake kok akhire dadine rileks. Yastarihu ngaso, bahasa mbiyen ngaso. Nah saniki napa? Istirahat, leren. Yastarihu istirahat, bahasane umi mbiyen ki ngaso. Sapa sopi ilaihi maring lakban jamilan. Makanya di sekolah paling enggak setiap 3 jam sekali ada istirahatnya. Mriki istirahatnya ping pinten? 2 nggih. Rata-rata sekolah istirahatnya 2 kali. Yaitu tadi untuk memfreshkan lagi otak dan pikiran. Minta abin saking kangelan. Minta abil adabi saking kangelane adab. Mergo nak sekolah kan ya dikungkung nganggo adab. Ya mulane kasih kesempatan untuk bermain, untuk merelekkan anggota tubuh. Bihaitsu la yata'abbu kelawan sekerene ora payah sapa sopi. Sekerene ora payah sapa sopi filakbi ing dalem dolanan. Tapi nak nggawe dolanan ya aja dolanan malah justru sing nambahi awak loro kabeh. Ya sing sewajare nak dolanan ya bal-balan, apa poli, apa-apa lah sing ora ndadekke malah awake payah, awake loro kabeh. Fa inna man asobi krana sak temene nyegah bocah. Mergo nak bocah kok dilarang minalak bi saking dolanan. Wa irhaqihi lan merdi-merdi sobi ila taklimi maring belajar ta iman ing dalem selawase iku yumitu dadekake mati apa man usobi kalbahu ing atine sobi. Mergo bocah kok ora dikasih kesempatan untuk bermain. Oh ya jatahe anak-anak jatahe bermain ya go bermain. Mergo iso ndadekke napa atine mati. Akhirnya atine mati, tidak punya rasa peduli sosial. Ora ngerti carane berinteraksi dengan kanca. Wayab tulu lan batalake apa man usobi. Fikrahu ing pikirane sobi. Akhirnya pikirane ya judek. Wadaka'ahu lan cerdase sobi.
Ya ana porsine dolanan, ana porsine serius. Wa yubghidha lan bendoake ku gawe dadekake nesu apa man usobi. Wa yubghidha lan dadekake nesu utawa benduake apa man usobi ilahi maring sobi. Nah ra ngono nek ora kae kesempatan dolanan bocah ya dadi ringan. Zalika ing mengkono taklim. Ya akhirnya nek kae kesempatan dolanan jatahe diulang malah usrek karepe dhewe. Wa yan ghisa lan nyusahake apa man usobi isyahu ing pengupa jiwane sobi, bahkan nanti bisa mengganggu ya kinerjanya hatta yatluba sehingga luru sapa sobi alhilata ing ngreka utawa tipu daya ya akhirnya kakean ngapusi kakean golek pepeko fil kholasi ing dalem selamat fil kholasi ing dalam selamat minhu sangking taklim roksan kelawar babar pisan. Makanya sesuk nyeneng dadi wong tua anak jatahe dolanan yo gendolanan. Makanya karena umur SD 6 sampai 12 tahun tuh golden age atau umur emas. Yo aja dipaksa kon serius. Ya makanya kadang anak misalkan Mbak Labwa yo jatahe dolanan yo gen dolanan, jatahe njaluk dolanan kudu ditukokke nggih ditukokke. Karena itu kesempatan untuk rekreasi pikiran dan badan. Rekreasi ora kudu mentu ning gunung, ning laut, ning mall mboten. Ning omah dolanan gambar, apa-apa itu juga termasuk rekreasi. Wayam bagi lan prayoga. Apa ayu alima yento den wulang sapa sobi. Bocah kudu diulangi taat walidahi ing taat maring wong tuane sobi. Diajari taat karo wong tuwa, minimal basa karo wong tuwa, ngerti unggah-ungguh karo wong tuwa, aja mbantahi wong tuwa. Wa muallimihi lan gurune sobi. Ngerti guru ya wong tuwa. Guru aja sledar sak senenge. Napa dawe guru semaksimal mungkin jenengan sami'na wa ata'na. Kenapa? Iya karena jenengan hubungan jenengan karo guru iku robitoe selawase. Nah iso, tapi hubungan badan jenengan niku tak bertemu langsung niku mboten selamanya. Jenengan ning pondok, jenengan sekolah ketemu guru itu terbatas. Isi akeh wektumu sesuk nak ning ngomah, mulakno pumpung ketunggon guru, ketunggon wong tuwa niku apa sing dadi karepane guru, apa sing dadi karepane wong tuwa turu tano. Mergane niku wektumu ning pondok misalkan karo ning omah akeh ning omahe. Ya mokok jenengan ning pondok ora gelem nglaksanake dawuh guru eman. Mergo ning kono sampean wis ora ning pondok, wis ora ana wong sing alok-alok awakmu terus. Jenengan tilokke salah, tilokke nganggur, tilokke ya mergo jenengan masih dalam pantauan. Wa mu'addibihi lan wong kang mulangi tata krama sobi. Ya masuke guru, hormatilah taati wa kulliman lan saben-saben wong wa kang utawi man iku akbaru luweh tuwa minhu saking sobi apane sinan umure atau siapapun yang umurnya lebih tua. Mingkori bin saking kerabat, mbok dulurmu, mbok mbakyumu, mbok kakangmu, dihormati dulur tuamu, mbok pakdemu, au asnabiyin utawa wong liya atau lebih tua tidak sedulur, tidak saudara tapi wong liya, angger umure luwih tuwa hormatano. Wa ayang durolan yen to ningali sapa sobi ilaihim maring walidayhi wa
muallimihi wa muaddibihi. Delok sawang wong tuamu, sawang gurumu, bi ainil jalalati kelawan peniwal ngagungake, bi ainil jalalati kelawan peningal ngagungake, wa ta'zimi lan tegese ngegungake. Mek wong tuwa ki dihormati, dilihat dengan wajah penghormati. Nyawang wong tuane dhewe kok sinis serik, ampun. Nyawang gurune dhewe kok nyawang koyok mungsuhe, ampun. Guru itu tetap orang yang paling berharga kangge jenengan, sing ngei ilmu, sing noto adabmu. Ketangton jenengan mungkin jengkel, tapi guru ning atine itu pingin jenengan diproses jadi orang yang baik. Wa ayat rukat lan yen to ninggal sapa sopi, wa ayat rukat lan yen to ninggal sapa sopi alak ba ing dolanan baina aidihim ing dalem ngarepe walidehi wa muallimihi. Aja dolanan ning ngarepe wong tuwa, ning ngarepe guru kok dolanan. Apa meneh kok diwulang malah omong karepe dhewe dolanan. Walaupun mungkin guru madrasahmu, wong sing ning ilmu kuwi ora trimo ilmu agama. Ora pantes dolanan ning ngarepe wong tuwa, ning ngarepe guru. Wa mama apa meneh kaya apa balago tumeka sapa sobi sinnat tamyizi ing umur tamyiz, umur dewasa ngono wae. Sinnat tamyizi ing umur dewasa. Apa meneh nek umur kuwi wis keceluk dewasa, wis gedhe kok ora ndolor. Biasane bahasane napa? Cah gedhe ora ndolor, wis gedhe barang kok ora ngerti sopan santun. Apa Allah yusamiha, apa Allah yusamaha yen to ora den murahake sapa sobi fitar kita haroti ing dalam tinggal sesuci. Anak aja diklino ninggal sesuci. Nah iso makanya perintah abah jaga wudumu. Ora iso jaga sepenuhnya ya minimal setiap dari kamar mandi napa harus wudu. Apa nak akon ngoten to? Nah iso sepanjang hari, sepanjang malam jenengan dalam keadaan suci. Nah ora iso semi suci. Carane piye? Minimal angger bar sangka panggonan wudu, mbah pipis, mbah mbah napa melih mandi tutup dengan wudu. Wa yuk maro. Lan yen to diperintah sapa sobi bisyami kelawan poso, diajari poso. Poso niku ya memang enak diarani enteng ya enteng, diarani abot ya abot. Nek ora tau dilatih awet cilik jujuk balik langsung kon poso mesti mboten kuat. Makanya wong tuwa mbiyen niku wong tuwa niku mbiyen anake dilatih poso, nganti ana istilah apa? Poso beduk, poso asar. Nah konsep Islam ya mboten wonten poso kok poso beduk, kecuali poso sunnah. Niki maksudnya poso Ramadan. Ya poso beduk ya batal posone. Nek dilatih, nek wis cilik dilatih ya tutuke gedhe wis siap. Cilik dilatih awet TK kon poso beduk. Ya dilateni wong tuwa anggere beduk gaweke ngombe, gaweke konan. Nah engko nek wis kuat, beduk kuat nyambung asar. Gitu larang ngono nyak beduk terus ke tekan maghrib dilatih. Ya sama. Mbak Umi yo anak yo dilatih ngono kabeh. Nanti dilatih dirangsang, dikasih motivasi sama abah niku. Poso sedina 50.000. Ora apa-apa. Ya toh, begitu meneh kuat duhur wis kuat. Duhur terus disambung duhur buka poso meneh tekan maghrib kuat. Nggih. Sesuk meneh tahun sesuk meneh jajal diposo tekan asar. Nah asar kan wis gerek sithik dimotivasi. Kelas wis suwe kelas 1 lho, kelas 1 niku lho. Sudah dimotivasi abah. Poso tekan maghrib sedina 50.000. Ya ora apa-apa wong itu motivasi bocah. Dadi ini ya begitu
bar buka niku langsung. Ya aja terus ngapusi, engko nak poso tekan maghrib tak kei 50.000. Ya tenan niku bar napa? Bar buka ngoten niku ya langsung dikei 50.000. Jenengan tanglet lari-lari ning Umi Abah mendidik semacam itu. Lho berarti lak moto duwiten mboten. Itu namanya memotivasi. Jenenge bocah iku sedina entuk duit 50.000 kira-kira seneng napa mboten? Seneng, ora gawean ora apa dikei duit 50.000. Lan mangke. Nah, akhirnya kan dilatih awet beduk. Akhirnya kelas 1 wis iso poso maghrib. Kelas 2 ya wis garek tinggal jalan. Ya minimal tukoke klambi anyar, tukoke sandal anyar. Ya ngono wong tuh harus memberi reward. Kalau istilahnya dalam dunia pendidikan apa reward atau hadiah. Nek ra ngono njajal, mbak ya wis MTS ya ploso abot. Hawane mukah. Oh aliyah wis gedhe mukah ya ono. Wis kuliah ya ono kok. Terima jalan-jalan ngono terus mukah ngono ora pareng nggih. Ambo sapa kecuali nak memang perjalanannya jauh. Yuk nang Umi terkenang di Mi Jakarta. Poso Mi. Ayo ora apa-apa nggo mukah wong Semarang Jakarta. Nang Umi terke nang di ning madrasah. Mukah ya Mi ya ora entuk. Wong namung ning madrasah cedhuk trimo 7 kilo. Mboten pareng ya diajari poso. Niki sesuk terutama sing ibu-ibu niku anake diajari poso. Ya diterima ngajari tok, tapi ya harus siap sedia. Paye dhuwur diajari poso dhuwur ya dhuwur gaweke bukonan. Fi ba'dil ayami ing dalem sebagiane pira-pira dina min Ramadhana saking wulan Ramadan. Niki dilatih digladi. Istilahnya napa nang? Ngerti bahasa gladi ra? Gladi dikulino wabi tajannubi lan kelawan ngeduhi wabi tajannubi lupsil hariri terus ke lan ngeduhi nganggo pakaian sutra. Nek saiki ya ora kudu sutra. Aja dikulino nganggo pakaian sing apik. Anak dikulino ora bermerek, ora baju mall mboten. Ya ora klambi sing penting kewes, gitu. Ora kudu klambi mall. Wah ya tukoke klambi mall ya mungkin setahun pisan. Nak bodoh tukoke klambi mall. Tapi kalau harian ya klambi pasar. Klambi pasar ya ono mereke. No mereke ra klambi pasar. No, ora percaya delokno. Ning mriki rak mesti ono tulisane mereke. Ya cuma gaya tok niku to tukune ning mall. Nek wis dinggo ya padha. Wadhabi lan emas. Cek cilik aja klino dikeki emas. Wal fiddati lan perak. Wong biyen sloka. Wa ya'lamu lan ngerti. Wa ya'lamu lan ngerti sapa sobi. Kulama ing saben-saben perkara yahtaju kang butuh sapa sobi ilahi maring ma. Kudu ngerti kebutuhan min hududi syar'i saking pira-pira batasane syarak. Ngerti barang-barang sing dibutuhke. Nggih dilatih aja boros, dilatih sing lawane boros napa? Hemat. Wa yukhawifu lan den weden-wedeni sapa Sofi kok napa? Sobi ya Sofi ngono tak weden-wedeni ngono ora menut. Wa yukhawifu lan den weden-wedeni sapa Sobi. Nak muni ngaji yo ngaji tenan to Pi. Di Sofi. Ngaji nek Pak Yai. Musala kae sapa sesuk nak awakmu sing nyekel. Minas sorakoti sangking nyolong. Ditenteni aja sampai nyolong. Ya dari nyolong sing paling kecil napa? Ngutil, gratil tangane. Klino ngutil yang kok suwe-suwe klino siku. Ngutil ku nyolong barang sing cilik. Nah, kok nak klino ya suwe-suwe nyaman ya nyolonge genti sing
gedhe. Wa aklil harami lan mangan barang haram. Ampun niki halal luwih akeh. Sing halal luwih akeh, sing halal luwih enak kok njajal barang sing haram. Niku ya marai kulino. Sanggo sithik kok enak, kok ora apa-apa, ya suwe-suwe dosisnya ditambah. Wa minal kadzibi lan saking goroh. Aja diklino ngapusi, klino jujur. Wal khiyanati lan khianat. Ampun niki wateke wong kafir niki wong munafik niki khianat. Ampun goroh ya ampun khianat. Wong-wong wis sing dicekel lambene. Bahayane gedhe iki wong kok sampai khianat. Wong goroh khianat. Wal fahsyi lan ngomong Allah. Hati-hati niki santri kudu duwe etika. Aja sampai goroh, aja sampai khianat. Mergo nek sampai goroh khianat balik ning awake dhewe. Ora bakal awak uripmu kepenak. Uripmu mesti kedlurung kok jenengan mengkhianati, mengkhianati pasangan, mengkhianati kanca, apa meneh nganti mengkhianati orang tua dan guru. Mbak yo wong tua guru utawa orang yang mbok khianati, mbok kancamu, mbok bojomu kok mbok khianati, mesti langsung entuk walesane. Wa kulima lan saben-saben perkara yaghlibu kang lindih apa ma alal insani ing atase menungso min syiddatil kalami saking kerase omong min lisanihi saking lisane sobi utawa ingsan min lisanihi saking lisane sobi utawa ingsan. Mergo wong kuwi nek kakean ngomong apa meneh kok ngomonge jorok saru ya biasane napa madharate akan menimpa diri sendiri. Akhirnya dicap wong orang genah ngomong kok jorok, ngomong saru. Nah istilah saiki napa ngomong purno. Wa fa idza waqa'at nuli ing dalem nalikane tumibo apa nasyatuhu perkembangane sobi visi bahu ing dalem mangsa didike sobi kuduno perkembangan sangga ora iso dadi iso ora mudeng dadi mudeng. Aja ning pondok kok belas mengentekke sangu ora mudeng apa ora ana perkembangane apa. Nah, alhamdulillah misalkan mau ora iso maknani saiki iso maknani. Sing biyen ora iso basa malah iso basa. Mau ora iso gawian iso gawian. Mau ora iso tahlil saiki iso tahlil. Berarti kuwi kudu ana perkembangane. Intafaat monggo ngalap manfaat sapa sopi. Intafa'a monggo ngalap manfaat sapa sopi. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono. Intafa'a utawa ya wis kok intifa kuwi mau. Wa mama kaya apa qoriba parek sapa sopi. Albuluwa ing tekan ing tutup amkana kongang apa ayu arifa yen to den kawruhake sapa sobi asrara hadhil umuri ing pira-pira rahasiane ikilah pira-pira perkara fayud karunulidin sebut fayud karunulidin sebut lahu keduwe sobi apa annal atimata sak temene pira-pira panganan iku adwiyatun tombo. Nah maksudnya panganan ku jadi tombo, maksudnya gen ora milah-milih panganan. Dimasakke wong tuamu apa ya wis dipangan, karo sop ya alhamdulillah, dimasakke lodeh ya alhamdulillah. Saanane ku dipangan ora rekoso kowe kok. Ora kulaan, ora blonjo, ora masak, garek mangan kok itu. Apa meneh nak wong lanang aja klino sesuk
maido masakan. Maido ya sesuk njajal masako dhewe. Apa mbok kira-kira wong wedok masak kuwi ora kesel. Namanya jengkel, ora apa-apa, tangi turu galek mangan, wae kok dadak itu. Sesuk mbak jawab nek itu ya wis Pak, sesuk masako dhewe. Najan kuat pirang dino. Ya nganti abah niku lho selama kali Umi tidak pernah sekalipun abah tuh nacat babakan makanan. Apa meneh kok masakane Umi, mbok kasinen, mbok kelegen, mbok semplang, mbok apa tetep di dahar. Dan apa kalau dahar itu wis enak-enak apa nak mirsani apa makanya orang-orang itu pada pengen nak semerep abah dahar. Mergo kalau abah dahar itu selalu dinikmati. Mbuh rasane mbuh ngalor ngidul, mbuh enak tenan itu mesti wajahnya abah kalau dahar itu dengan perasaan menikmati. Dadine sing ngladeni sing masake rasane seneng. Dan iku dieling-eling terutama kangkang sesuk jenengan nak wis duwe bojo apa wis sing masake bojomu mbok legi mbok asin. Karena bisa juga jenengan kleno asin. Lele mungkin jenengan entuk bojo wong daerah kidul, wong daerah Jogja, Sragen, Klaten. Iku kan masakane manis. Padahal jenengan wong Semarang kleno mangan asin. Lah dimasake bojomu kadang ya bojomu wong daerah itu klino legi. Ya awale mungkin kaya ora doyan ya no. Tapi kuwi nak sing masake bojomu ya tetep kudu dipangan. Suwe-suwe mengko lino. Nah, termasuk yang Umi asli jempong dari abah, tidak pernah yang namanya nacat makanan. Wa innamal maksuda lan angin pestine den sejo minha sangking imah ayatakawa yen to ngalap kuat sopo al insanu menungso. Mergo pakanan kuwi wis sakanane dipangan, mergo kuwi dadi tenaga dengan dadi kuat kerja, dadi kuat belajar. Kuwi mergo makanan biha kelawan imah ala taatillahi ing atase taat Allah. Ya kerja ya bagian dari taat. Kuat belajar, kuat kerja, kuat apa meneh ibadah. Mulane terutama ibu-ibu. Wis rumangsa siap dadi ibu-ibu ya siap kudu ngladeni keluarga. Ojo nganti bojomu anakmu mangkat kerja, mangkat sekolah perut ijek kosong. Ibu-ibu ya kudu tangi gasi ana sego apa ora, bojomu sarapan ora, anakmu sarapan ora, kuwi bojo wedok. Dadi bojo wedok kok anake sekolah mbuh mau ora ana sarapan, ora ana apa-apa, apa meneh kok bojo mangkat kerja ora ana sarapan wetenge kosong, wah blai ngono klino mampir. Bahaya mboten? Bahaya. Ngomong lanang kuwi gampang kepencut karo wong wedok sing pinter ngladeni. Mulakno kudu. Insyaallah Umi ya sekali apa begitu mangkat sekolah, begitu kerja mangkat mulang ya mesti sarapan. Mesti sarapan. Insyaallah pasti sarapan. Ya ngombe wedang. Mergo dieling-eling Mbak, wong lanang kuwi ora kepencut karo wong ayu, kepencut karo wong sing iso ngladeni. Bojo nang omah ayu tapi koyo mak lampir, ora gelem ngladeni. Ya kadang mung kepencut karo bakul sego, kepencut karo bakul jamu. Ana napa mboten? Ya ana. Mergo bakul sego kemrewek, mangan diladeni kalih napa Mas? Bakwan napa telur, susu napa teh. Ya tawani ya enak sesuai kepencut. Pamane diklino kok mangan nganti ora diladeni. Biasane kok njaluk laden wong. Diladeni mangan suwe-suwe ya diladeni barang. Ya ora nang kira-kira. Nggih, ngono hati-hati kuwi mbak-mbak. Ladeni mangane. Kok nek wis kasep diladeni wong mangane kulino kok diladeni sak jerone. Wa ibadatihi lan ibadah maring Allah. Mergo mangan kuwi gawe sanggung ibadah jenengan kuat. Napa kuat poso ya mergo buka, mergo sahur. Kuat ngaji ya mergo
mangan. Wa anna dunya lan sak temene donya kullaha ya sekabehe donya iku la asla ora ana asal iku majud laha keduwe donya id la baqa krana ora tetep laha keduwe donya. Ya wong mangan ki lek ya dhewe ning donya engko nek wis mati ora mangan. Makanya dinikmati. Maksudnya piye dinikmati? Pengen jajan ana duwite ya jajan. Arep jajan kok eman. Akhirnya meng duwe tahu tapi ora pernah menikmati. Makanya apa ya sama. Jatuh jajan lah mesti niki hampir abah ya kula tiru angger bar mentu wis lunga nang ndi ya tedak kaya apa mesti anak bojone jak mampir mangan ya kula insyaallah muga-muga aja neruske tradisine abah ya wis pokoke angger ngejak rindi wae ya dijak mampir mangan dinikmati kok bondo ora dinikmati ngerti awake tuwa karepe dhewe urung tau menikmati. Arep mangan durian ya tuku, arep mangan sate ya tuku, arep mangan bakso ya tuku asal ana duwite. Ya kena ana duwite ya kudu kerja sing kenteng. Pengen duwe duit kok ora gelem kerja ya dobel kura. Wa hataqwa walang yen to ngalap sapa al insanu ndi wa annal mauta lan sak temene mati mergo nek wis mati iku yakta umutus apa maut naimaha ing enake donya ya wis pengen apa mangan kok nek wis mati wis ora iso mangan apa wa annaha lan setuhune donya iku daru mamarin desa panggonane lewat melewat tok, makanya istilah apa? Kaya mampir ngombe, mampir lak mergo lewat to. Ngira jenengan mampir lak mergo lewat. Makanya niki ming panggonan lewat tok. Nah lewat mampir ke ya saknyuk. Ladaro mukrin ora desa kang tetep. Ora langgeng maksude, luwih langgeng ning donya karo ning kuburan ning alam kubur suwe ndi? Suwe ning alam kubur. Makane kowe urung alam akhirat. Gek bandingane kalau ning alam kubur kalau ning donya kuwi lho suwe ning alam kubur. Suwe matine daripada uripe. Makanya dinikmati. Wa annal mauta lan setuhune mati. Iku mungtadirun kang den enti-enti. Dinti-enti panjenengan ya padha wae masuk antrian. Panjenengan jenengan ki daftar tunggu. Ya napa mboten? Jenengan ki daftar antrian. Daftar tunggu kaya wong ning rumah sakit kaya kok ning puskesmas jiko kartu terus dipanggil sama. Jenengan ki ning donya ya daftar tunggu. Di ruang tunggu daftar antrian. Nanti diceluki sapa? Malaikat Israil. Makanya aja petentang tenteng. Ya wong jenengan kene daftar tunggu kok jenengan diceluki. Nah, makane nek antri ki ora usah milih pertama. Milih sing keri. Wa annal mauta iku mungtadirun fi kulli saatin ing dalem saben-saben mangsa. Mbah kapan wong kuwi rahasiane Gusti Allah. Waras wiris jujuk mati ya sak pirang-pirang. Wa annal kayyisa lan sak temene wong kang pinter. Kayyis itu artinya pinter utawa cerdas. Wa annal kayyisa lan sak temene wong kang cerdas. Al-akila kang berakal iku min tazwidin setengah saking ngalap sangu minat dunya saking dunya lil akhirati maring akhirat. Nek sing wong cerdas wong pinter kuwi ora gawe sembarangan urip ning dunya kuwi kesempatan kanggo golek sangu mergo ning akhirat ning alam kubur kuwi suwe mangsane hatta ta'azzumat sehingga agung indawahi ing dalem sandinge Allah apa darajatuhu derajate man
Jenengan sangune akeh ya akhire sesuk derajate dhuwur. Ning di panggonane ya ning warga. Wa tatasi alan dadi jembar. Dan iki bener fil janani ing dalem pira-pira warga. Sangemu akeh yo milih termasuk jeneng kon milih ning surga ndi. Apa ni amuhu pira-pira nikmate man. Garek ngunduh. Gampang ning donya kuwi nandur, sesuk ning akhirat ning alam kubur garek ngunduh. Fa idza kanat nuli ing dalem nuli nalikane ing dalem ana apa nasyatuhu perkembangane sobi iku solihatan bagus. Yen anak ki perkembangannya bagus, ora trimo ngentekke sangu, tapi entuk pirang-pirang ilmu. Kok kana monggo ono. Apa hadzal kalamu ikilah omongan indal bulugi ing dalem nalikane tutuk iku waqian tumibo. Mu'athiron ton nglabeti, sabiton tur kang tetep. Yasbutu kang tetep apa hadzal kalam. Fihi ing dalem sobi. Kama yasbutu kaya oleh tetep apa annaksu ukir-ukiran fil hajari ing dalem watu. Mergo napa? Belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu awet. Watu kok mbok ukir mbok titik awet. Ya nang? Makane niki wa in waqa'at lan lamun tumibo apa anasyatu perkembangane sobi bi khilafi dzalika kelawan nulayani mengkonolah ayak lama to'ah ya nulayani taklim ngono ya kena hatta alifat tapi nak ora menut nulayani ora sesuai dengan piwulangan hatta alifa sehingga condong sopo sobi asibba ing sifat bocah. Ya akhirnya nak bocah ora dikei peraturan, ora diatur, ya wis akhirnya dadi bocah sing ora ana aturane, bedal karepe dhewe, sak senenge dhewe. Welak dalan dolanan. Isine urip kok ming dolanan we ngalor ngidul, montor-montoran, hapenan, tongkrong. Wis meng ngono tok urip kok trimo ngalor ngidul ngopi, tongkrang, tongkrong. Wal fasyalan ngomong ala. Lah wis kaya ngono kuwi kan akhirnya ya ngomongnya ora terkontrol ala. Wal wiqahatalan ora den Walwikowatan lan orang duwe isin ngono wae. Orang duwe isin akhire mbak yo maghrib tongkrong yo ora isin, orang duwe isin. Anake Pak Kaji nek ora dididik yo maghrib isin. Akhire yo pakne melu disin, melu kecangking anake Pak Kaji maghrib malah ning gerdu. Wa syarraha wihae ora hak dhamir. Wa syarraha lan rakus. Kata rakus. Hulutnya atau ama ing panganan. Akhirnya ana ngono kuwi ora diaturan. Orang duwe tata carane mangan. Wali basalan penganggo. Ya wis ngalor ngidul ya wis ora peduli mbek pakaiane, tindikan. Akhirnya terus nganggo celana suwek-suwek. Ya wis ora pantes panggonane. Wa tazayyuna lan pepaes. Ya nang kupingnya dikai tindik. Kene iki apa sing ngene? Irunge ya dikai tindik, ngono-ngono barang. Engko dikai gambar wong wedok nongkrong ning kene. Gambar apa sing ngene kuwi tato. Ya ngono kuwi akhire nek wis ora beraturan ya wis ngono kuwi dadine. Wa tafakhuran angga-anggaan. Ngerti angga-anggaan? Sombongan. Akhirnya sombongan. Naba nyegah. Apa qalbu atine sobi angkabulil haqqi saking trimo perkara hak. Nek wis ngono ya biasane atine mati. Kandanane angel. Wis kandanane ping 1000 ya napa mlebu kuping tengen mentu kuping
kiwa. Nek wis bocah kaya ngono kuwi mbak yo sing ngandani apa meneh kok kandhani kancane, kadang kandhani gurune, kandhani wong tuane ya dianggep angin lalu. Menawa jenengan pumpung durung kaya ngene kuwi kudu segera sadar diri. Terus Nabwal haiti nggih kelawan kaya nyegahe pager tembok. Nabwal haiti kaya nyegahe pager tembok aniturobi saking lebu. Alia bisi kang garing. Ya kuwi ibarate kaya pager ngono kae. Pager kuwi sanane ya napa kae? Pager anane ya debu nempel kabeh. Wis bocah nek kaya ngono kuwi ya wis kabeh nempel, sing elek-elek nempel kabeh. Fa'awa ilu nuli utawi pira-pira fa'awa milul umuri. Terus ke nuli utawi pira-pira kawitane perkara. Hiya awail iku alati perkara yang bagikan prayoga apa antara yen to den reksa apa awail apa antara iya yen to den lesa apa awailul umur. Mulane awet cilik kudu dikai peraturan, kudu dididik. Fa inna sobiya lan temene bocah cilik iku khulika den dadekake sapa sobi jawharatan hale kaya inten bilan kang den trima. Bocah iki cilik iki asline kaya inten napa niki kullu mauludin yuladu alal fitrah. Asline bocah cilik ku yo apik kabeh. Cuma terserah arep dididik model kaya apa, diukir kaya apa. Linaksil khairi maring den ukir kaya kebagusan. Wasyarilan Allah arep diukir apik apa Allah ya terserah wong tuane tak didik. Sami'an hale sekabehane. Wa inna ma abawahu lan sak temene bapak ibune sobi iku yamilani condong nyondongake apa abawahu bihi kelawan sobi ila ahadil janibaini maring salah sijine arah loro ki ya arah apik ya Allah. Berarti apik olone anak niku terserah wong tuwane. Ngola ngucap dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki kullu mauludin utawi saben-saben bocah kang den lahirake iku yuladu den lahirake sapa maulud alal fitrati ing atase kesucian. Suci kabeh, apik kabeh. Fa abawahu nuli utawi bapak ibune maulud iku yuhawidanihi ndadekake Yahudi sapa abawahu ing maulud. Sing gawe Yahudi au yunasirani utawa ndadekake Nasrani sapa abawahu hi ing maulud. Wa yumajisanihi lan gawe majusi sapa abawahu hi ing maulud. Terserah anak kuwi arep iman apa ora, sregep ibadah apa ora, terserah wong tuwane. Nek ning basa iki meh Yahudi, meh Nasrani apa meh majusi niku terserah wong tuwane. Wallahu a'lam bissawab wal khata'.